Alhamdulillah, sudah beres. Kontrak sudah cair. Anjane wong lek pinter, kerja dilut wis oleh duit. Unyil nih bos, senggol dong. Bestiku. Mbak motor ki sing penak ngono lho Cak. Mana bahagia menyantol Nyil. Mbak Ya. kancane dijak bahagia wis dino dingi suasana jana apes terus. Ini mbakku dikei hokine. Biasa Ren, karena sudah cair Ren. Kon diwi. Ya biasa to Ren. Lek aku bekerja kae to. Cair tenan to. Lah mau diamlo pare mau ganti ya. Ya iki bagiane kabul to. Mosok. Lek mesi tok to Nyil mbakku dikei to Nyil. Sorry ya Ren, ini hanya untuk orang yang bekerja. Lek kaya awakmu engko sik. Contone kaya kabul ka lho, melok aku dilu tek. Oleh cairan. Cair ngene. Iki lho, tak tulisi lho. Kabul. Wis jane iso nulis apa ora jane ngono. Loh, nyatane ya iso no Ren. Gila iki tulisane mirin, berarti tak aku no iki. Wah, mendah to Ren. Lah piye to iki? Lha wi Ayo, berarti kleru lek nulis ane Ren. ngapa to rasa dirubah? Dirupuk nang kok kabel kok ana dhewe ngono lho Nyil. Ya ora iso no Ren. Sorry ya Ren. Ceklek iki nggo. Ora, iki lemek iki lho. Kok dadak dirubah barang lho nyapa no wis bener-bener tak aku. Tak busek Ren ngene. Iki mau kayak nih sapa arepan? Kabul. Kabul. Kena tulisane Bardolo. Mosok bosmu arep mau kayak neh. Piye to jane iki lho? Wah, mosok kleru neh to Ren. Lah alah. Ya yes, bener-bener mirin kuwi mang lho. Masa iki Bardolo? Lah kuwi tulisane Bardolo. Bardolo. Wah, yo kleru neh no Ren iki Ren. Sing lek amoh kabeh pedahku mek nggo oncakan cek ae. Sik to Ren. Iya cah ngono. Tuwai neh. Wis tok kekno aku lho kok kabul gawe neh tak tulis ngono. Mister Kabul ngono mesti penere. Lek iki lho bener Ren. Kabul. Lah iki takmu dhewe no Kabul ki lho Ren. Lah iki gambarmu ki tulisane UNYIL Unyil. Mosok mau pek dhewe mau tulisi nggih nggih apa lho Nyil. Ki meng kok mek sapa sene ngono? Yo lek ku kerja karo Kabul ka lho Ren. Lah iya ki meng wis bener-bener mau tulisi mirin teh. Wayahe kan jatahku. Lah nyapa kok ganti Bardolo? Ora iki ki asline nek Kabul kok. Kabul kok soal tulisannya aneh-aneh. Nek Kabul yang terhormat Kabul ngono wayahe. Iki lho. Kabul. Plecir, bekecot ki lho. Tulisane Unyil gambare yo gambarmu no Wis ngene Ren, wis ora tulis-tulisan ritek. Ora ya. Ye. Ngono. Tak tekone diwaca wong kulit ora percaya. Lah ini sing ora iso maca ki asline uduh. Aku lho Ren, sing ora iso nulis. Asline awakmu ora iso maca, tulis aku. Tulisane dosen ngene lho. Dosen yo murid sekolahmu biyen lho nek. Biasa Ren aku kene aku sekolah suwi lho. Tapi nganti weh. Biasa Ren golek kabel ngeterne iki lho. Yo ndang no. Anu Ren, melok aku yo. Mokok. Peh, Ren. Aku arep enek hitung dhewe kok. Berarti awakmu ndak pengen duit. Ora. Ya ora pengen duit yo wes. Ren, aku saiki nggo dompet lho Ren. Nggowo dompet yo karepmu dompet-dompetmu dhewe Ngene nyapa lho. ngomongne aku iki. Duit kadung
Miliaran iki kowe ndak pengen tenan, nek ora Ora. pengen ya wis. Gak. Wong arep bodo kok. Rebut tuh yo ben bisnis kuwi lancar jaya. Ya bisnis apa lho awakmu? Lah piye to cah iki? Genah mendino ngeterne pesenan-pesenan kok iso. Wis ngene Ren. Sarehno kita bersama. Waduh apa ora? Kuwi apa lho iki? Lek arep duit ya ngene, nek syaratnya tapi lek arep duit Rata apa aku neh? terno. Golek kabul. Loh. Mulai kabut cek duit to nyil. Arep apa ora? Meng jere moh. Ya lek kuwi critane ya siji lho nyil. Wis yo suwen. Tapi ngene Ren. Sing nyetir aku. Alah ra usah suwen kok. Piye to? Yo. Aku lho nyetir Ren. Mau pateni neh. Mateni sapa lho Ren? Sepurane ya, Dik. Aku ora iso nyugupi sampean. Tak rasa-rasane aku yo dadi wong lanang ora guna belas. Ora apa-apa lho, Mas. Urip ki yo ngene iki. Ngene lho, Mas. Terkadang sepiku iki bentuk rezeki yang berbeda. Iya lho, Dik, jane aku yo ngerti. Ki lek ndonga kuwi wis ndak umum, ben awake dhewe amprih iso padha karo bature. Ning nyatane apa, wis panggah ae ngene iki. Bob, Mas. Ora usah digawe susah. Kabeh kuwi bakal berubah. Tak duda yo, Mas. Terkadang kekuatan doa kuwi bukan tentang terkabulnya suatu keinginan, tapi tentang perubahan batin yang ditimbulne barang. Ngono lho, Mas. Apa yo ngono ya, Dik? Oh lho, Mas. Ya, terus iki arep nyanti sampean. Berhubung iki bulan poso, aku pengen ngabuburit nih. Ki aku ndak iso mbaturi sampeyan, Dik. Marai akar golek unyil, njaluk bayaran ning Jawaku ya oleh-oleh didik to. Apa-apa wis aku tak dhewe, Mas. Wis pokoknya hati-hati, rasane aneh, ya. Aman. Wis aku tak dhisik ya, Dik. Hati-hati Jaga. lo ya. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah. Mbok sing ngati-ngati to, Mas. Oh, Dik. Sing arep mlaku misih ngene lho, jane yo iso kok atik dadak keplese barang. Mana. Nyapot neh to nyil. Ngene lho Ren. Iki kapan iso kule mempelajari lek aku mangkane ning mburi e. Kayak sing belajare kuwi ya sapa? Kekno mengikrare aku terno golek kabul. Lek yo wis to yo. Aku iki pengen kon Pak Montor lho Ren, aku iki belajar ono. Belajar ya beda neh petunge. Piye kok dadak mek ngono tok ae iki. Maksudnya beda piye to Ren? Awakmu kek 100 mung kan kon ngeterne mek kabul. Lah iki arep tak tere. Lek kon belajari neh yo beda. Maksudnya kowe njaluk duit neh. Aku ora njaluk yo umume piye ngono no. Ren. Tapi tenan lho, aku nyetir tak tambahi lho. Yo.
Oh, 100. Lah ngene. Cek, Ren, aku rung tak jejeg lho Ren, Pak Ren. Lah yo ngono ngengkel nek ngarep. Dikontak. Kita Ren. Yo. Lah ngono to wis kontak ngene to. Kayak ini kan on. Heeh. Terus iki diselah. Ini purung. Ya wis diselah. Iki Ren. Yo, dipancal yang buri. Yang ngarep ora kena. Kasmu dibanter-banter kalem-kalem iki. Riboke iki tutorial iki klik siji. Mulai wis mlakune oleh rong meter potong meter tambene siji. Kalem ae iki jemu banter-bantere pengen jublek neh. Wis nek buri lho we. Enggak Ren, aku pengen iso Ren. Hei. Hei. Tuh, Ren. Alon-alon malam diet nih. Bah, Itu Ren. Kok iso? bangga ya. Yo remuk iku beda mulai 100 saya. Maten sik. Bah, lek gas ya alon-alon ngono lho nyil. Lah iki emang wis alon lho Ren. Ngalon kok semblayu dek kancane rong numpak wis ditinggal. Lah jare kon masukne yo tak gas reng ngono lho. Ya dimasukne tapi apa kuwi? Belum masukne lho ngono. Tapi ngegasmu alon-alon ae. Bah, Lah, kenapa, masukne Ren? piro to, Dil? Iki lho Ren. Kenceng. Lek mau ngegas ya alon-alon ae aja mbok banter nih kaya. Lah aku mengke iki wek tak dumuk ring. Lho kok Iki ora padha karo becak remasamu. Banter iki motor Berarti- settingan kok sok. iki motormu iki celane. motor balapan Ren. Kok balap-balap. Iri-iri ae belajar kok panggah balap ae. Ayo ndang celane lho. Kenane kan mencel Ren. Yo engko jolono. Nyapa iso nginjoli aku. Ya, Ayo, numpak. kalem ya. Jadi Iki dimasukne Ren. masukne tapi gasnya alon-alon ae lek nguntir kuwi. Oke. Astrap. Ujian lho Ren. Yo. Siap. Ujian ya. Alon-alon. Hei. Bunyi ladek nyetir motor kayak mbualap kaya ngono kan kok. Piye lek sampe ndrungo apa piye ngono? Yo. Selamat. Bob, Napa? arep ning ndi? Gua lagi biasane kok. Biasane ning ndi? Saiki lek ning ndi pamit. Lah mbok arep po ning lengo semut kudu pamit. Aja mek amen gone lurah ae. Sampai isin aku lek mek turut kono ae. Tenan ya. Tenan ye. Anggono ndak poso nus ngamuk-ngamuk lho. Lah iya aku lek poso ngene iki yo rasah kok omongi ngono aku wis ngerti tatanan. Ya mbok apa jero aku kok apusane wong kulino kok apusi aku ki. Lek wayah ndak poso ngono lek poso ngene iki aku ki ya wis cara anune ya wis umume menungsa lho. Oh alah, lek poso tobat ning lek ndak poso teko ngendi-ngendi kluyuran mae lurah nyletan-nyletet. Lek ngono poso terus ae ben aman. Astagfirullah. Ora usah istighfar lek kelakuane panggah. Sik tok. Ora oleh guna. Aku luwe lho man. Nek yo poso kok. Wong jenenge wong arep metu dilu nang omah ki ya sumpek ngono lho. Kathik wis kok seneni. Ngono ora kok seneni. Kowe iki ngludur, paramu roh aku.
Wis ta liyane nggone lurah oleh aku, lek nggone lurah ndak oleh. Ora aku, ora rono. Tenan ye. Memang nenekku. Oh, ye. Engko ndi? Mlaku-mlaku Mbak Long golek unyil. Wah, ndak ning kene to unyil. Lha kok masih ana ora? Jadi ning kene iki ora enak enek wong loro, mesti ning mburi apa piye ngono lho Pak Lo. Ora nang. Rasane limur. Bol, kowe goleki unyil. Oh, ayo. Wong karo mirin montoran banter. Mental yo, kene miring ki lek numpak motor lindik-lindik terpental. Wong sing nyetir unyil kok iki dino. Piye? Unyil? Iya, wong mbualap lho. Lek terus motorku piye? Lha yo mbok kowe takok aku takok sapa? Kok sapa aku? Nek awakmu ero Pak Lo. Ora usah sengengesan. Nani terus aku wet jebul. Karo ini mbok jenis-jenis ta yo lek sum-sum apa asoe riyo piye to? Meh riyo ya lek muni yo. Ora usah ngurusi keluargane wong, urusane keluargamu dhewe. Lah iya. Hei, ya wis aku tak golek unyil lek no. Gesek to anak telepon ki lho. Sik to. Unyil telepon. Anak to kae apa duwe teleponane ya diungkal kuwi. Sapa yang telepon Pak Lo? Lurah. Ora. Nyapa ngono ngono iki lho. Nyapa sirku dehem kok. Diguyani ngono. Lek sampe kowe marani lurah cites ngono lho. Oh yo lek lu kok cerok ngono lho yo. Ora usah melu-melu rumah tanggane wong. Heh, ya wis ana tutokno tak golek unyil ya timbang tiwas motorku kok amo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyapa jawane. Lha nyapa sampe iki kok terus arep uyar-uyur? Kok ngurusi wong? Urusan rumah tanggamu dhewe ngono lho. Wayah arepe buka arep ngludur ae. Buka sik 5 jam punjul kok. Ya paling ora ya ning omah ngiwangi nyapa kek, masak apa kek Lah, aneh to wong lanang ngiwangi masake. Wah, yang lain lah aku masak. Sik to wong lanang ngiwangi masak ki kleru ye. Ya ora kleru tapi yo lumrahe wong lanang iki tanggungane wis akeh lho. Sok nanggung dosane anak bojo ning akhirat. Oh, ora usah nyeramahi aku. Intine kowe lek ngluyar ngluyur mloya mlayu untang runtung aja sampe ning gone lurah. Sampe konangan aku nggone lurah titenono. Ning ndi arepe? Pamit sik. Alah yo setelahno tak ning Jluwak kono ae lho ning alas kono golek iwak karo bocah-bocah mancing. Bocah-bocah sapa? Laseno, Karo neh sapa? Juari. Anak wedoke ora? Ora enek Laseno karo Juari ki ora enek kok. Ya mbuh apa yo roh aku lek terus mancing gawe wedokan. Loh enek to sembarang kok ora enek penere. Dono kok bener nyatu yo bojone loro wis ra cukup. Ngono aku. Uyur ae. Kadang numpak motor ndak iso lirih yo. Piye yo? Ngene iki wis sapriyaya. Pemasukan ndek enek, warung tutup. Wes aku riyaya gawe apa? Kayak butuh tuku jajan bodho, nyangoni cah cilik-cilik. Dan. Wah. Jengoaren. Bakule warung sebul udungan bro impeni. Kayak sampean ngerti bulan Ramadan apa ora, Mbah? Ngapa ora ngerti ki? Genah aku. Ya kene sampean yo genah lho, lek bulan Ramadan ki yo umume
Kudungan, menjaga aurat. Napa awakmu ning kene? Anu apa piye jenenge? Anu pasang anu apa jenenge ngono ka? COD apa piye nek suara ngaji ki ndak genah piye? COD masane barang paketan apa piye? Ya ya makane teko aku ning awakmu ning kono lho nyapa. Golek hawa lho, Mbah. Golek apa ki usem poso-poso ini wong ning masjid. Darus ngono kae. Dadi enek paedahe ora ning pinggir dalan ngono. Empane kok pasang pesona apa piye ngono. Piye? Pasang pesona. Apa jeneng tanam namanya ora ngerti aku. Samane ndak ngerti lho, Mbah. Aku ki mumet lho. Mumet yo golekne obat. Ngene lho, Mbah. Pengeluaran semakin akeh. Kayak yo pemasukan nyelot titik, kayak dilungkas yo riyo lho, Mbah. Yo genah lek iki poso, mari kuwi tur riyaya. Piye tak urip kok sambat ae sadurunge kowe sambat aku asline sambat. Terus ora sambat piye to, Mbah? Mbah. Kalau warungku tutup, aku nggak iso bakulan. Ya sing apik menghormati sing poso, bukake bengi ae bar traweh. Kuwi jenenge lagek bener. Ngono lho. Awan yo golek rezeki liya ora kok warung lak yo kena. Apa tebang tebu, apa nggo jagung, nggo kacang, nggo pari. Ngono. Sampun. Wis, apa ning sawahku nyambut gawe yo kena. Mbok digolekne solusi sing liyane. Solusi wong kene urip yo butuh solusi kok kene yo bingung kok. Wis to, sing bener, warung ke lek awan tutup mergo poso. Lah, golek sampingan apa piye ngono. Piye, Mbah? Golek sampingan Nyampingi ndak penak, Mbah. terus. Penak ngadet. Piye maksudnya? Yo sampean pikir dhewe pokoke. Ndak temu ta. Ngerti apa ora to Mbah sampean ki? Enggak. Ya wis lah ngerti padha aku ya ora ngerti. Lho, piye to kuwi mung sing gawe karo kono ae. Ngono kok nesu to Mbah, Mbah. Nek nesu ndang tuwek lho sampean lho. Ancan wis tumar piye nah. Nah terus bakal bojomu nendi, anakmu nendi kok dhewean ning kene? Alah mbah ndak aruh aku Mbah. Bisangi wong apa piye awakmu? Piye neh? Jenengan niku lho. Liwat kene ngeget-ngegeti. Lah, piye lho awakmu ya terus cementel ning kene ampane ngenteni wong apa piye ngono? Cementel. Kemasane klambi ya cementel. Temen kok ngendi to, Mbah? Tas wong alas aku. Nyapa? Hah? Nyapa? Biasa lho ngamak tanduran iki kira-kira kacang kuwi pas riyaya iki kira-kira ya jelas panen. Ngono lho. Arep apa piye-piye sembarang disyukuri. Ning donya iki kabeh ora ana sing pasti iki mung mati. Ngono. Ngono lho. Masya poso wong mau bodho ning sawah. Ya aku ya poso lho, Mbah. Awakmu ki Poso lho piye to sampean ki? jane piye to jane wong loro montoran kok iso buanter men. Kuwi mangki wis rono lho parane kok adek bolak-balik nyapa to jane. Kemare emosi ya. Tapi sing nyopir kaya unyil.
Iki mengra aku melok ngenggok nirene apa nyemplung jurang kono to Nyil. So yaan. Apa kebanteran to Ren lek kok Gak. numpake mungkin. Lek bantere wis ukur jane. Nyetirmu lho rung pinggen. Gak ngengkel ae. Tapi tenang Ren. Unyi lho ora apa-apa blas. Ora apa-apa blas motore iku lho sing remuk. Motormu ben Ren sing penting wong sehat ngene iki lho. Kok so wonge sehat ya kowe gak apa-apa aku sing rugi no 100.000 motorku remuk kabeh. Gitu jah. Wong kelis bayar ki lho mbok arep motor iki nyemplung endi? Panggah ora apa-apa lho Ren. Ora ngono kuwi carane wong bayar. Ngene Ren. Tapi cingko panggah aku sing nyetir panggahan. Mikir karepmu ora karepmu. Ayo ki lho dintasne iki lho. Entasne to. Ini terus piye yo anu. Wah, Iku ngara sore ini ki Ren aku mak lap ngono lho. ngarepe lo setiren tak guru. Yalah. Sandalku dol Ren. Guane lo. Aduh digua lah enak yo mek kuwi Ren. Yes, ora terus nimalian karo awakmu iki. Gua nerono lo. Nah gitu kene lo, jandane kene sik leren sik. Ijo leren kene kayak kene kena lho Ren. Karepmu. Hasilnya sing marai kowe Ren. Iso panggah aku mau salani sing nyetir awakmu sing ra tenggen kok budakno. Untung aku mengewangi nenggokne. Kok ora kene lurus rono nyemplung jurange bongko. Asline kuwi guru-guru kok aku kok enggokne ngono lho Ren. Dadi iso parane rene. Kok ora tak enggokne parane lurus rono lho. Kok penggah ngengkel ae. Lek ra kok enggokne malah kenceng rono lho Ren jujur dalan. Wes iku ora krasa apa-apa piye iki? Masa mati sak Ren. Bene Ren malah randi sikil api kok. Lek kok ya pas men digoleki malah tengok-tengok wong loro ning kono ki. Kok soratik skill apik rumah samu. Kok sampe anak apa-apane kowe pengen tak kemenak niki. Kok iso aku kon gunakne sikil kok apa ya iso kene nurut. Bekecat. Iya mbek nyambek. Kok wis tengok-tengok cae. Tas nyapel iku Alah. kaya wong kesel eduke. Biasa atraksi. Atraksi piye lho Nyil? Ya tekane miren iki. Atraksi apa lho Ren? Dan biayaan. Ini kok ngeterne awakmu pada tak gunceng. Nek tengah jalan mandek ngengkel dek senek ngarep. Ora patek gudak di rung iso. Terakhir Ngengkel iya den cemplung kono mung kebol. beh kontorku ra gini-gini Ren. Enggak ngarepe tok sing dasar. Ya apa-apa bol biasa. Wis to lek iki belajar besti iki sing aman. Ora masalah ngono Nyil, ndandakne kaya nggih nyenggahi dhuwit lho. Lah iki wis tak kei duit. Kayak duwe seje ngene ya sewan kok. Lek anek amoe panggah awakmu to. Kok iso arepe lepas tangan masamu membalap. Kok iso aku to Ren manggan. Lah mesti ning arep ngengkel awakmu kok. Tak gonceng meng dia nek cilaka ora ya ora to. Nanti lagi kita ikan dulu. Kendelo lek pas dhewe rapopo lolosno. Lah wing gonceng aku ora melok cilaka aku. Ora tegen kendal-kendal. Wes, hop. Ngene lho Ren, arep piye-piye ya. Lek sampe nek amohe motor kowe yang tanggung jawab soalnya nyewa awakmu Ren. Ya aku nyewa dek sing nek ngarep ya panggah. Nek ngarep Aku ora merwi Ren, pokoke lek nek apa-apane motorku ya wis panggah awakmu sing tak tempuh ngono lho. Ojo kemalan cocot. Ki lho. Bayar amis cairnya. Di tulisannya kabul. Iki apa lho Ren? Lho, bener lho. Kabul percil. Iya ta? Noke sak pinter-pintere wong maca Ren. Noke yo umum lho lek ngene iki. Ya bener. K B O L iki lagi Ya. gambarin dasmu. Ngono lho. Tulisannya insinyur iki ngono ki lho. Ngono to Ren, jereke tulisan ora nek sing mbok huruf belas iki lho. Alah ora apa-apa, Bro. Sing penting diseni wis ngono-ngono dibayaran kan kancamu ora dikus nulis kok. Jawane ya ben kaya wong pinter ngono, Bul. Lah iki malah jeneng kuwi malah iki huruf apa? Iki malah nek gambare kethek barang iki piye maksude? Lah kuwi karepe yo gambar awakmu kuwi. Nek gambar yo sing ngono kuwi kok dadakno. Bah, kok udur perkara gambar to goblok ngono budakan maca. Gila tulisane kabul kene gede-gede kaya ngene iki lho.
cawangen. Lon. Kok sembarang iya ngono ae. Pinter takon. Nyata lek awakmu ki nulis jan pinter kae lho. Lek gak pinter aku ndak dadi pemborong, Bul. Yo, Bu. Ngono lho. Pemborong. Pemborong tenan kok. Hitung-hitunge barang genah kok wong kuwi. Jos. Yo wis sakno, ngono ae, aku tak dhisik. Nanti wis. Kowe karo nyandi ndak melok Bareng aku montoran ki lho. Ora ritek aku tak mlaku ae. Mumpung aku nyetir jejeg. Wis to kono karo Mirin ae iki arep tak kekne diani. Ya wis hati-hati ya. Tak Yo. dhisik aku. Oke, Ya. aku tak balik, Bul. Balik yo balik lho Ren, tapi petunge iki. Petung apa nek? Iso ra iso aku kudu panggah nyetir. Wis megah tak ning ngarep ae aku. Yo, 100, tapi aku nyetir neh. Belum apa ora? Ngameng-ngameng nyawa neh, iki kalem-kaleme tapi. To iya yo. Aku wis tak lama lho Ren. Lah. Alon nek lek megah sih rasa banter-banter biayaan kaya. Wis Aku ndang kudu ngono. alon lho Ren. Kalem ae lek ngegas lho. Yo iki kalem Ren. Ini ndak percaya karo CEO iki lho. Kalem, gasnya coba banter-banter. Reflek iki to. Ah. Gas kalem lah. Nyadi lho iki. Kaya Mbah Sentot karo Ani. Nyapa mojok wong loro ki poso-poso pisan. Awakmu kuwi sing akeh syukure. Ngono lho tak omongi. Ayo. Nyapa mojok wong loro ning kono ki. Poso-poso ki lho mbok eling. Sing tuwek ra rumangsa tuwek. Piye lho maksudmu kowe iki? Pacaran ya. Piye? Wah. Apa lakune? Mbok golek sing rada enom titik to ni. Apa ora isin lho karo wong sepuh. Tak omongi. Kowe bojone Bardolo aja gawe ontran-ontran. Ayo ngaku. Mesti ra Salah. Iki opo nalo iki jane setunoke ya ampun. bocah loro ket mang montoran ae bolak-balik aku cethukan lho wisan. Sopo lho yu? Miren karo Unyil. Lho lak tenan lho Mbah jarene. Bisa cari kemungkinan liwat kaya ngono mang bantere kowe. Masa Miren karo Unyil dipikir kari sing penting kuwi lho wong loro ki nyapa. Ayo ndak oles senanah lho. Tak omongi aku ra kaya bodoh. Rondo karo Dudo nyapa neh lek ra wong loro ayo. Iki poso lho. Lah iya makane poso, aja sok erna-erna, eling dosa. Ngono ku lho awakmu ki sebagai bojone Bardolo kok padakne kabeh kaya Bardolo wong-wong ki. Halah wong lanang ngendi ya ta? Padha ae sifate. Yo, kowe iki aja ngguwabyek ngono, Bro. Piye? Masamu. Gek sing ape doyan kok ngene iki lho sapa to yu? Lah ya awakmu genah ngono lho ni. Atik kok cedeki panggahan. Lah wong bot. Dong Awas pembalap. Pah. Jan wong iki muga-muga kowe kecelak sepol tenan kowe. Ndak kelar aku nemen-nemen. pangane lho. Entah to yo piye lho motor liwat bandere kaya ngono. Kesempatan dalam kesempitan. Sapa neh kancane Bardolo kok. Lho aku ndak ngonco bojomu aku. Sik to yu. Terangno iki, anu bojone Dolo iki. Ndak genah aku wis ngene tak ngalih. Hop, sampean ning ndi? Tanggung jawab. Aku ora ngapa-ngapane, Blok. Ya melu terangno lho, Mbak. Piye wong kaya ngene kok diterangno ora kena. Wong lanang kuwi harus tanggung jawab, aja melarikan diri. Aku ndak butuh. Ki kardene lho sapa sing doyan karo sampean to, Mbah? Wong wis payet tok wisan. Napa kuwi wong loro ki kok cake mesra apa piye ngono? Piye ya lek jelasne yo. Ngot aku. Dene aku mangke linggo kene, aku nglamun. Lembah Sentot loro teko ning mburiku. Terus yo ngeti-ngeti aku. Tapi ndak nyapa-nyapa ta. Poso yo wis lek kalingan poso. Tetangga yang baik saling mengingatkan.
Sing tak deni engko lek kebablasan terus akhirnya posomu batal. Aman. Terus awakmu nyapa kok ngelamun ning pinggir dalan lek sampe digondol wong, awakmu rondo. Kabul sing cilaka. Justru kuwi. Mumet aku yo mikir urip. Meti biasane ya ning dokter utawa shopping nih. Lek kuwi seje yo mumetku ora mergo kurang piknik apa kurang shopping lho. Lah nyapa? Rasane uripku lho kok nemen-nemen. Urip ki ora usah dirasani nemen-nemen. Gambarno aku ki los ngono lho. Lah nek tak pikir badal ki nemen tapi wis kono-kono tak jalani ae ben supaya ora mumet. Lah mendina mumet pak ibu terus semangka. Nyapa kok semangka yo? Ngedukne darah ngadepi bojoku kaya ngono ki kuwi ya dhewe. Ngene lho yo. Iki ngono kan arep riyo to. Iya. Kayak aku ki ora ndek bojo. Kayak yo kebutuhan nyelot akeh. Lek sampean ngono penak wong duwe. Lah aku Aja kok padane karo aku. Ora enek jaminane sugih ki bahagia. Contohnya aku mendina tukaran karo Bardolo krana bojoku tukang ngletet ae. Lah awakmu dicoba kekurangan. Lah aku dicoba bojoku. Asline ade iki uripe padha ae. Mesti duwe cobaan. Tapi ya kuwi panggah dijalani dengan ikhlas. yo. Oh, bocah kentuk, kowok. Numpak motor ugal-ugalan musim poso juwonger rada riyoyonan kapok kowe. Enak apa lho Mbah sik bengok-bengok ki. Pedan ki mbok lindi-lindi ae. Juwo tos kapok ora sedok riyoyonan engko. Nyapa lho Mbah, aku ki ora nyapa apa arep kok jotosi to malahan. Emang udah loro numpak motor ugal-ugalan kok. Sopo lho? Apa njaro tas liwat masrat kono mang? Iki sapa sing rumah aku ya sangka kono ngono. Jelek ning kono aku simpangan lah aku tuh sangka kono ngono. Masrat mosok ndak. Kono Pak, Mbah. Nggih. Engko. Masane aku bapakmu pian tukak-tukok ni. Omong ra gelem wis ora usah bengak-bengok. Ora gelem nek. Lah yo ngono to. Poso ki ora mek nesu wae dadi wong tuwek ki. Poso apa ora? Pah. Kate iso ndadak tekok ta kowe iki. Piye nek no genah ora ngono ya? Poso aku masuk Oh. turut sawah panggah poso aku padane tanem saiki apa lho. Ning ngudu aku cah noni. Kowe poso. Yo genah no. Kene rong tau mokel belas kok. Tapi poso ae ora kok mokel. Jenenge wong mokel ki lek poso. Lek ora poso jenenge ora mokel. Mangan, mbadok, notol. Nah aku aja padane wong-wong Mbah, kene iki tenten alim ulama kok. Tuwah rasa lagi padane nyatane mokel batek ae ngono. Kuwi lek mbiyen. Saiki Ora. nggak kleru. Sampean rani. Ngalani to. Engko. Karo cempluk wae. Ning kono nyapa kowe? Nyapa ya kemeng. Wis biasa to wong wedok usume yang rumpi ngono kuwi to. Walah, lek atik ora kok jak rene ben cetukan aku. Apa ya ro aku? Ruwa ngono geni ya lho, Mbah. Ora roh kat mangu. Ngene nih. Nyapa golekani karo Iya nek penting Mbah biasa ngayani ngono lho. apa ndelok kowe? Bayaran kok mau nyil, Mbah. Aku tekok saiki. Iki matane piye, Mbah? Au. Kok iso au gitu. Iki lho macane piye? Kok panggah macane ae to. Wacane piye? Lah kuwi iki wong gambar karo rerean ngono kena diwaca. Aku dhewe ora bisa huruf kok. Piye to Mbah iki? Iki ngono jenenge kabul. Ngono lho, Mbah.
Iya kok iso ngiki kabulke wong ki. Tulisannya siapa lho? Unyil. Ini jareke kabul tulisane. Wah, ya bener lah kabul ki gambar iki madak nih kuwi pas ngono kuwi mencas ngono kuwi. Tapi yo umume lho balik iki enek to sing membo huruf sitok. Ora eneng makanya aku ndak iso maca. Lah ya terus lek iki. Mungkin malah bulah ruwet ngono. Iki jareke ngesor ki mirin, ngono ndak iso dihapus akhirnya dhuwur ditulisi Bardolo. Duwe lho iki kok buaki. Kuwi cok piye? Asli iki. Kondi Lengkeke unyil ngono. nyolong to. Iso nyolong nyambut gawe mae mejo ngarit. Wah, lah sing borongan atusan bongkok itu. Oh iya lho, Mbah. Miliatan kok rencanake. Waduh, tok miliatan paling sak bongkok 20.000. Nah lho. Lah iya ada ngarit kok miliatan. Tapi lek ping nombalek 20 tahun piro jale wisan? 20 ping 20. Iya lek kuat umur 20 tahun. Nek lek ora. Saiki umurmu piro? Saiki umurku yo 17 tahun. Prejeng am kaya luwang ngono kok umur 17 tahun. Wong iki meh 40 ngono kok. 50 ngono lho. Kelaruan tuwekno pisan lho. Dadi ndang bongko. Dolekno. Kan nang ndi? Lek kowe atik melak iki nyapa? Akhir aku mulih. Lho aku golek Yani bareng. Yo. Duh. Iki piye to, Mbah? Jelekmu arep golek yani. Ya wis suleno. Ya. Oh, tuwek gelak nih. Andamu lho, Bol. Lah iya maksud sandalku jere. Hati-hati lho, Tot. Aduh yo. Aduh. Wah. Ya, itu mau pegang ngengkel lho, Nyel. Tuh kayak jemplung nang jurang kono kayak. Nyel, Rin. Aku ning kene iki lho, Rin. Lah kok malah penek rono nyaplo Nyel. Ada. Penekan biahmu ku to, Rin. Muduno. Wah, kowe demi pengen banter-banter ngengkel kok panggan. Sangke banter Rin. Aku muncal rene. Ndang muduno iki ke. Iki lek amoh kabeh bedahku kowe iki mulosoro aku wae kat mang. Ya ora mulosoro lho, Rin. Ngene iki jenenge apes. Sok mudun ora. Aku kira iso penekan lho, Rin. Yes. Amoh kabeh kalian nyil. Itu amo didandani ngono lho, Rin. Kok amoh didandani iki bandane wong aku mek nyewok panggah ngengkel ae. Lah wis kok kayak dhuwit rusak ra apa-apa ngono lho. Kok iso rusak ra apa-apa. Montore rusak les. Aduh, boyok kepedhot iki piye jajal. Lek boy disambungne lho, Rin. Mungkin biasmu kono. Diganti boyok sapi kae lho, gedhi kuat. Lek kowe cek rempi boyok sapi, ganti gajah lho kodi boyoke. Nah, ya ku lho. Malah luwih keteng wing. Wis keteng yo wis tak jupuk. Boyok tak gajah sik. Buat nyandi to, Rin? Kok boyok gajah? Masa aku tinggal? Aku bayar lho, Ren. Ren. Ya wis lak Nuni, aku tak budal ning masjid. Iya yu. Hati-hati lo yu. Assalamualaikum. Jadi cempluk adek. Kuwas susu ram to, Dik. Salat ning masjid. Duh, nyapa ning masjid wonge? Arep darus ah. Heeh, kono tungokne kae. Ya sampeyan nek ning kene nyapa lho. Alah golek hawa lho, Mas. Jadi ngabuburit, Mas. Lek para padha ae to ngabuburit terus karo golek hawa. Terus sampean mau kok endi? Gini aku wis omong lek golek unyil to. Wis cetok. Ya wis. Ini wiri to cah lurumu. Alah tuh ya poncolong. Pas liwat kene bualik rono. Gek numpake lho ra gelem mliri. Oh, bocah edan kok. Ya iki lho. Alhamdulillah. Mana duit to, Mas? Ya oleh lho, Dik, wong Mas yo kerja ngono kok. Walah. Atur suwun ya, Mas ya. Sampeyan wis berjuang golek-golekne aku.
Lah piye nah lek Mas ora berjuang terus sampean lho arepe piye lek golek lek terus posoan ngene iki. Berarti ini ki sampean sayang tenan karo aku ya. Setino ke mga panggahannya pada ya nasib.